ingkang sampun anyang guyung ing siang menika lan ugi ngaturaken dumateng sabuning kanca-kanca ingkang sampun yang guyung dipun kusumane ayu Mbak Levina kemedya kajatu promo dening Satria Bagus Maruno kang sembokah minangka kadya pangayom panuntuning gesah hanjong ing magane kautaman panenggih sang kusuma bagus Koko Mas Liu minangka kadya tepeken jagangan jero ayomi lahir kuwi batos minangka kadya mahkotane bebrayan agung Berhawa semanten Urisno gumatuk petanganipun tetunggalipun raos manunggal kawulaning Gusti jaluran pawes ingkang nedya nindakaken garwane kagesang rikala saya piwos kancik dumugi ning dewasa sira hambelat mangsa muda atrasep mangsa remaja lumaksana ngenya nedya Lajengaken lumadining gesang Godhayan Agung Hambangun Balewisma. Kula semua sigra sangasanipun Kang Rama kelawan ibu ing pangajap nursih kelas kawelasanipun pinaringana idi saha kaelah. Gaya harsa nindakaken dharmane gesang Hambangun Balewisma. Sabdaniro mas padakan atmojo yang sampepateng dewasa kang nedya babar jroning Balewisma mangkono pamutahe ingkang putra sarimbit kang nedya nindakaken dharma gesang Hambangun Balewisma Wiwusnya pikantuk palilahing Sudarma sarimbit kegancangan bapa utawa balasan ibu angampalaken sanak kadang keluarga tuanggono sesepuh alim saha ulama tindakan kinan desa biantu murah sembagian ning laku jinongko kang sedya kenya harsa hambabar wiwaraning pahargyan Hambangun Balewisma aja sarimbit Duka sengancik dumugi titik kala mangsaning hari kang tinantu alaras dinten setupai ingkang mangke nedya kababar menuju hari surya kaping 8 sasi 8 warsa kalih 6 niku nedya tinanggenang adat sasana kawihan kang kebak ing kababar ingkang sami hanyang kuyung sasana pakedongan ingkang sampun rinakit dening ingkang maha luwih para pinter para satriya muda-mudaning ingkang kebak ing raos manunggal wujudaken diwara lan sentosaning sasana kawiyahan pakedonganing sasana kawiyahan Hangramya Lintang Sutra Wilis cemeng ingkang tinangganan dening sekar-sekar kang jinembangan Hambabar raos bungah kebak kain bajak diwara sentosa hanenggih wujuding kedaton isian waja pinanganten sarimbit kursi gading dampar kencana kang pinatik Sotyara lemek babut prapedane ginandha wida lesah jagat ya badya dwanda haksara lan haksari ingkang sanget gumiring lampah ambalaken sesekaran ingkang ambek antum ambumapara awimpo agunging pangaribawa manggon mungguh babaring sasana kawiyahan kang sampun digelar inggih para ibu bekal menika kita nanggo dawuh tunggil saking kakawukan
tinangkan dene kadang kula manunggal saduning keluargaku ingkang sampun nyawiji mawarna-warna lan wujuding kandhil minangka kandhiling tresnaning pinangantene kalih sampun kalaksanan. Keturunan minangka unggaling kongso pratandha pratani pinanganten kakung saking Pati Palawan. Haleluya kakar mayam tumanggap adicara kang nedya kababar hambalangan kempon agatalan ya suruh tegese sayekti wis weruh wis ndungkap marang saokane bebrayan agung suruh kanthi nemurose rasa manunggaling titahe Gusti awujud kuning beda rupa nanging nyawiji raos panunggaling cipta minangka pengayomane gesang mangkono wijining sabda kula masih sembah kepujian kula kula ngaturaken sugeng minangka tata pangapekti kula pangestu utama ya ayu minangka sesulih anggen kita bebrayan mugilis ing sampi kono duka-duka ditopo ya ngen ayu karo anung kudsun niki kakang mesin kok ngestaken dawuh kowe wis nyopare pola genyo sugeng malas pengayomane gesang siga katindakaken adicara hamli bak antika ambal tetunggalane bobo akoso ibu kelingan manunggal banget semi kabare antika wujudipun kabare bebrayan agung kakebaro semoyo percaya antika ana wis jam putih kuning lawan manik putih mengkuat di mana kasucian suci lahir batin ning donya manunggal bebrayan agung kuning saya sayekti wis wening raos lahiran batine wujud mari minangka dadya pemani ing jalma sajagat dadya pepujining keluarga minangka ambasa wujuding samparanira pinanganten putri minangka tanggal jabut kang dados karma karo minangka sigaraning nyawa toya manjing raga-raga manjing sukma balak mala sirna Rios nyopari pun wonten kusuman ing ayu lebih sagajah minangka tindakan damai gesang bangun bebrayan agung ayu ayu gak kanthi jumeneng satoto sajajar ampun kakak abot enteng bunga susah tancati nempuh bebarengan iki kakang mas dubes sajajar satoto terputar sekali berjalan berputar terus menapa dados arepa semsir gagar maya ingkang sampun rinang gemgene Joko Bagus sakembaran putri Domas Sajuga sakembaran menapa dadya palanto
dari Jagat Raya janji pasetyan ning Nolo bina bareng raos mulya kang ginayu jure bangun bali wisma jingan sami hamba sanggung kuanggono para sepuh kang sami mulak lumadine Adicara inandana luwunan puja lan puji kunjuk kasih Gusti kang murdeng dumadi siga paring donga pangestu hambirat sekretaris lan aja pinanganten Tirta rasa mulya kang minangka dadya lambang rasa cunduk welas asring sedama sari pirang mojo ora mesti matur katingan cara mawa cahya Keberkahan satunya ini. Masnya jangan kemana-mana dulu Mas Bermaya dan Joko Bagus juga bagusnya jangan kemana-mana Prato domino kepasak saya dumiringi lampas yang mau jawabin ngantan Cigro Kakanti ini Kang Romo tumuju ini sing sangsono kenabon makon wijilek sabdo Kang Romo anggenyo hangati lumantok sindur kawin aku dadi tanah kepingan mojo saringgit jalan Lon-lonan anggenipun lumampah Kang Rama wujuding sinduran apa to kang dumadine abrit saha petak abrit saking Kang Ibu petak saking Kang Rama ing ngarsa tungkula deng madya langun karsa tupuri handayani minggah kota siji hinggil binaturata cumlorot saking awiyat Raden Kumajaya dalaku maratih Kang Ijo antah cumondhok dening pinanganten kalih paripurna minggah wonten sitinggil binaturata Lina pas ponco teng sindur Lina dadya lumadine Adicara Jecibakanipun Sudarma ingkang wis ndungkap kepiye bobote anakmu sakloro niki bapakne coba langsung ana aduh ibune yen panduluku iki padha abote aku ora bedak-bedake iki anak mantu apa anak gayo bangun Balwisno dadi siji nyawiji dadi kaki lan ini aja kesuwen selak keju sikilku iya pakne aku ngerti lek kowe rasa ora melah Ger anakku satoro Levina lan Leo minangka jangkepe jejibane Romo sira bakal ndakwini Sutulungguh ing Singangsara Keprabon dampar kencana 1 2 3 duduk pokoknya bismillahirrahmanirrahim jenenge kadosa tugu sinukarta datan musik datan obah pinanganten kekalih kang sampun kawini suda dening Kang Romo samarang menawa tondo lelati merisangku semua bagus miraku semua ayu halo lampahiro Viko lembegah inarso siap mojo dengan kejarimbit kakak kedyo katindakaken tompo kaya guna kaya pinaka dadya Dina Monco Mulya kaparingaken dening ingkang garwa Yayi garwanipun kakang iki wujud tandha sumpah prasetya janjiku marang Si Adi nggonku ngayomi lumantar Raja Brana Pijes iki ndak pasrahke Si Adi kanggo sarana lumadine bebayan agung uga tak tohke jiwaku lairku ya batinku kanggo gayuh kamulyan bakal ora wis mangkono sigra suken masanipun Kang Ibu duh Ibu kula titipaken wujuding pepana-pana kaya tono triyah menika dhateng patumpo kapune panjenengan simpen dhateng pendaringan Ibu yen titi wanci tolong
mangsane kula tadi kosot nyunggir anakku bocah ayu bocah jalonet bakal tak estoke apa kang dadi dawuhmu bakal tak simpen kendari nganti tiwanci kala mangsane sliramu bakal tak weneni wong ayu kasihan dawuh ibu tumanggap ing gati sawega ing diri halong lampahe rohan ngakep asta kalih lumaksana ana nandena nedya nindakaken damaning jejibahan Hangastawa juting sepulpunan liwah tirta mulya ingkang pinanggenan dados sarana mulyan Siatwaja pinanganten saringgit Lihat sini, ayo lihat sini semua. Dikasihkan dulu makannya, yuk. Ambil piringnya, saya. Dikasihkan dulu. minangka dadya jakeping pacara kepraban nindakaken babaring sepulpunan ingkang tinanggenan mijil saking sari-sarining bumi sari-sarining toya sari-sarining geni Tahan. Angraos nimbang raos sing Siatwaja pinanganten kalih babaring sepulpunan tinanggenan Antiga binabal pindha dadya soroting Surya Candra Kartika Nganyawiji Amemayu lampah tindak sapet tembung sakti madya sarana Baik. Hanggayuh mulyane gesang ing bebrayan agung Tangannya satu. Pegangan. Tirta wening minangka dados sarana timbangane urip wening cipta galih nyawiji Habiskan kalau ngelantai wis. Ngelantai tenang. Tidak. Wah, mantainya jos ya. Halo gak akan wahyu ning bebrayan ya wahyu ning kamboyan ibune opo Pak ning gawe kadang desa sekarang rawuh melu nderek anak ibu ayo manung bromo marang rawuh panjenengane yo bapakne aduh Kakang Mas salah paduka Kakang Mas kula ngaturaken pambagya prasudi inggih Dimas Raharja pisowan kula ngaturaken pambagya prasudi Mbak Yu iya Mas kinantenan bagya mulya ayo bebarengan ing kuyung lan mengestu niat maja saringgit bombong rasane manah iso tetunggulan Jawa Astomaran keluarga desa Tunggak manggap Mas Padak akan wujuding singangsana keprabot sigra minggah ana langgeng nyujumangkah kebak ing raos mulya mesem angguyu iku ngajab hangapit mringat mojo kekalih paring donga pangestu bebeteng ing bebrayan agung sadulur Sudarma saringgit wis mapan ing singangsana papan palereman ing palengganira sowan-sowan saya hawimbuh puncara wibawane Siatwaja kasawetaken juting pusaka Kiai Sartomo Priwastane nawasan wujuding duwung ya keris sigra katapi dening sekaring Pahargyan Putri Domas kang sampun saiki nampa wujuding pusaka piyambal Kiai Sartomo bakti kabagyan monggo kula dherekaken Kakang Mas Sungkem ngasalipun Romo kelawan ibu tangan kanan salib Kanjeng Ibu balik bapak jati ingkang babagan kula jagat ugi kepareng pantu pangestu tumaten kula Ibu iya ya anakku cahayu duwe ati segara bisa ngawekani sekeping pacobaan yo buluk
Menika ngestakaken kamu. Aku weling marang sira Yulo. Nganti yo ati segara nggonmu nindakake tamaning murid bebrayan agung. Aja nganti ninggalke paugerane murid manembah marang Gusti minangka bapamu. Mukira Jiwaraka kula irama enggalangkan menika kula nyuwun tuwa pangestu dhateng paduka awit menapa kula dereng saged balas punapa-punapa ananging tuwa paduka kang kula suwun Kang Rama. Abot parasane nganti wong ayu kepisan matur sliramu nanging wis titiwanci kala mangsa sliramu bebrayan. Wong aku wae tampan ana muga-muga bahagia mulya selami nyaya wong ayu. Kasihan kawula Rama kono nyuwun donga kaliyan marang martuamu kono ya wong ayu. Kasihan kawula Rama. Ibu, kula nyuwun tambah pengertian. Cangkem singkat abot rasaning manahing Kang Rama kepisahan dening Kang Putri Ngatos sing pangkon. Kula wis tambahi pangestu paduka Rama. Ya ya nggih anakku cah bagus. Mung nglingku marang sira pindhakno bebrayanmu kuwi kanthi ati kang tulus mungkin antenan ibadah ngasane Gusti ya lho. Lho niki Kanjeng Rama ngestaken bau paduka. Dukang Ibu minangka sesuai kawula ing kalanggan menika kula nyuwun tuwa pangestu dhateng paduka. Iya ya Nduk, anakku bocah ayu kaki mulya selaminya ya Nduk. Muga-muga dadi kaki lan ini kono nyuwun kalelah marang ramamu kono ya nggih wong ayu. Kasihan kamu Rama. Daduk rangkulan rangkul ngayane Maja Saringgit. Saya awimbo penyuh sajroning ning nolon nggih panjenenganipun kawin tepak atep Bapayana balasan Ibu Hermini Kawati. Sayekti wis banjakipun Maja pinanganten Saringgit. Salajengipun Dian Bagus nyuwun donga pangestu dening Kang Ibu minangka Pangeran Katon Pangeran Kapan Pangengeran Kang Ijo antawonten ing Arcapada sepuluh hari ing kalanggan menika kula dereng saged bales punapa-punapa ing kalanggan menika kula nyuwun donga pangestu dhateng paduka Ibu. Iya ya nggih tunganing pun Ibu wae tampan ana muga-muga mimpu ana basuki anggen sira bebrayan dadi kakilan ini ya nggih. Kula tetekaken wonten jangga kula wonten ing dada kula dadosaken caya percayane anggen kula bebrayan. Kanjeng Rama lumaku setuwa pangestu paduka minangka hamba bebrayan ing kebak kamulyan. Iya ya Nduk. Wong tuwamu bisa hanjuruk donga lan pangestu marang sira Saringgit muga dadi sarana mulyamu nganti bisa tumekane wanci. Sudah Nanda tumaping Sang Joko Bagus tumangga ingkang garwa nggih Balevina Sigra mundhut wujuding pusaka kapapakaken wonten gegeripun ingkang raga. Halon genyah mapakaken punang curiga mapan wonten ing gigiripun ingkang raga. Sewimbo jejeking satriya pinangga dados pengayomane gesang ing bebrayan agung. Semoga ing acara pepadane para pepundhen kinantenan hangkep punang asta
minangka dados sarana lantaraning Hambangun bebrayat berdiri. Monggo Bapak. Para kampung sumawon budi para pemuda para bini sepuh. Mungkin ngatosaken kawuningan sasarangan kira-kira kabeh pasek anak seni lumampipun adicara panggi. Kinantian puja lan puji dening para pemuda para bini sepuh sakat lumati jumbuh kalian kang ginayu kenging kakung nggih pangke badhe katampi dening sesulihipun. Kula gugung. Oke, 1, 2, 3. Sip. Ya. Enggak belakang ya pecanggane Mas. Tenang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lagi. Bebas. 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 Aja tekan mantene tekangi kok bengi. Saiki bebas e. Los. Kan dulu. Bebas. Oke. Lagi. Belum. 1, 2, 3. Oke, belum. Mana semerem? Ana sing malem. Ayo. 3. Sip, bebas. Bebas. Mantene buat tekan mbok jengkrane gak apa-apa, bebas. Ayo, aja nangis to, Mas. Masuk nengok nangis. Ayo. 1, 2, 3. Oke. 1, 2, 3. 3. Terima kasih. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kula hormati dumateng sesepuh dan bini sepuh ingkang kula hormati Iya, masuk bisa nanti ini wah iya yang jelas apa gitu putu galuan gitu mugi-mugi ibu ingkang hormati niku wau kula sak rombongan bidalipun kira-kira saking priyo niku